Lah niki wau wis gak kuat jilingi, digugah jebor niku wing bolak-balik gak kuat. Lah akhirnya kula niku moro-moro paling barokah dungane panjenengan. Duka wau sekitar jam pinten 10 napa pinten niku kok kuat tangi. Terus mantun niku kula adus. Mari adus kula jane wis krungu wis dikabari, wayah kula teng Kediri dikabari, benjing-enjing niku jenengan teng Kalidawir. Kula nggih mboten nyangka nek ning daerah luar biasa kaya ngene iki. Enggak nyangka. Heeh, tibane daerah pusat. Pusat tenan niki. Beh, mari kuwi niki pun kathah sing tata-tata teng mriku lho, Gus. Wis enek sing napa niku sing biasane tukang video-video pun dugi mriku, enek sing wis tata-tata ngenjeri nggen subuh-subuh. Awas ngantos-ngantos pelan-pelan Pak supir ngguling niku. Blubur perlu keseimbangan Pak niki, nggih. Ngandhap mawon mriki nggih, ngandhap mawon. Alhamdulillah. Bat lambung. Kopi ini kopi pahit mungkin. Kopi pahit malan. Krono nyawang jenengan wis manis. Lah. Bon, matur mawon, Bon. Nggih, Bon. Kulo tak lanjut ngaji. Bon, matur suwun nggih. Nggih. Bon, Bon aman. Dadi aku mah tekan ndi to iki? Lah kula wau wis bar kuwi akhire jibar niki kadung ngabari panitia mriki, beh niki guse mboten tangi-tangi ngoten. Jibar wis bingung kalih Mas Gabung wis bingung. Akhire banser niku nekat jemput ngalor. Jemput ngalor akhire banser niku dugi tambangan, jibar ngabari niki pun perjalanan alhamdulillah. Kirim mangkat kawal banser. Terus kula sing paling syukur dengan kehadirane banser teng napa? Masyaallah kula muduk niki wae tasik lemes, benakne weteng. Lho, iki rong sarapan blas lho iki. Rong sarapan blas tangi turu. Weteng gak penak. Gek dalanmu ya alhamdulillah lumayan apik. Lumayan apik. Tapi tenang ya ora usah khawatir, dinungkas pilihan bupati to tak titipne desamu. Lho. Tenanan kan akeh iki calon-calon bupati sing bodho nyedak-nyedek aku termasuk Banyu Urip iki kudu ndang diatasi. Engko nek ra diatasi ra usah nyoblos. Turu wae ning omah. Lah kaya ngene lho nasibe masyaallah. Iki wong asam lambung, iso asam murat. Asam lambung digo ning Banyu Urip, asam ulat dan Masya Allah aku mang ngene, Masya Allah iki mang dalan penak kok moro-moro koyo ngene. Iki arah ngendi aku ya ngono. Iki opo? Apa aku iki jek turu? Aku bingung. Iki apa aku iki jek turu? Wis ngono. Aku nelpon kudu nelpon calon-calon bupati urung dadi bupati tapi wis ya wis gampang lah engko tak ewangi lah, tak ewangi. Ya Allah, sampai pengajian direwang ning sor gedang koyo ngono Masya Allah. Ke iki mang info kok Pak Lurah iki info kok Pak Lurah iki jerene ket subuh la haula wala quwata illa billah. Kene malah turu sepurane ya. Muga-muga ra nesu kabeh. Dadi kula muduk niku jek sela iki aku ngomongne banser jasane banser iki mang masyaallah. Kula iki muduk arep menggeh nata weteng guyu angel. Ning nek aku ra guyu engko kok arani sombong. Positif. Akhirnya merenges lah kok teko kono lho ibu-ibu arep nyekel HP ngene ngene ngono arep nyekel HP iya toh dicakari aku aja kok cakar sesuk-sesuk usaha nunggu paculan-paculan aku ya lho kok megek mentok dadak dicakar barang. Le banser ya ampek momet Masya Allah. Padahal kula kadang ya pengin ngelik ni banser alon-alon kadang iki nek cah cilik turu ning ngesor ya to. Kalem-kalem aku pengin ngomongi bolo-bolo banser. Tapi nek kaadane mak-mak menyerang ngene kan terus piye, eh? Beh aku jan mesakne bansere. Yo nek sing nyerangi rada ayu bansere seneng, Pak. Tapi nek wis rondo mangkate rapate adus. Masya Allah,
Iyan ya musibah bagi nih sahabat-sahabat Banser. Tapi masya Allah, mugo-mugo bolo-bolo Banser niki diunggah nih derajatnya kalian Allah. Ditoto uripe, digampang nih urusan-urusan nih. Alhamdulillah. Alikane Gusti Allah nyiptakne langit, nyiptakne bumi. Niki wis didok bahwasanya dalam satu tahun niku ana 12 wulan. Di antara 12 bulan niki minha arbaatun hurum. Ana patang wulan sing wulan-wulan kuwi mang dimulyakne kalian Gusti Allah. Patang wulan sing dimulyakne Gusti Allah niku wau ya salah satunya ya Muharram iki. Pertama Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, mari kuwi Rejab. Nyapa kok wulan iki diarani wulan haram iki pripun? Apa wong banyu urip iki haram mangan jagung, haram mangan beras, apa haram mangan tanggane, haram mangan kancane? Sing tukang mangan kancane wong e teko. Lah, iki maksude haram ngoten niku napa haram ngoten niku? Mboten. Sing dimaksud haram teng mriki wa maknal haram annal maksiyah fiha asyaddu iqoban. Sing diarani haram teng mriki niku nek dawuhipun Syekh Fakhruddin Ar-Razi wonten kitabipun Tafsir Al-Fakhri Razi, annal maksiyah fiha asyaddu iqoban. Kok mlebu wulan sing dimulyakne Gusti Allah niki jenengan nglakoni kemaksiatan niki ganjaran dosane tikel mati keluwe akeh. Wong banyu urip sura-sura ngeten iki, Muharram-Muharram ngene iki, malah rasan-rasan tanggane. Kowe ra rasan-rasan sitok, ganjarane padha karo rasan-rasan sak RT. Kowe rasan-rasan tanggamu sak omah padha karo sak desa. Wis malah ngrepoti petugas. Iya ta? Ngoten niku. Bocah banyu urip mumetitik mendem, wonge teko. Mumetitik mendem. Botolnya juga ting tlecek, kue mendem sak botol padha karo sak krat. Ngliyenge ora patek, dosane gedhe. Akhire judule layamutu walayahya, wis ora bermutu ngentekne biaya. Mek mikir gendakane kadung digundang gandengi pirang-pirang tahun dilalah terope karo wong liya. Bocahe teko? Teko wong kadang sampe duwe anak elak angel nglalekne yo. Lah, wonge teko? Biasane kudung ping biasane. Lah. Ning kudung ireng luweh nemen. Kudung ijo kaya umbul-umbul iki. Lah. Alhamdulillah, asam lambung cek iso guyu. Sepenak, pokoke yo cek urip ngono pangga disyukuri ya to. Alhamdulillah ndah niyo iki mang tak gagal nih, lek mupegel kaya apa. Mulih paling kalah idami cangkeman. Idami sing repeh jeneng kowe wis ngalamat elek ning banyu urip. Lah wis dungakno aku sehat ya, Mak ya. Dungakno sehat. Terus mantun niku nek mlebu wulan haram ngeten iki jenengan kok nglakoni ketaatan. Ya mangkat ngaji semangat. Mulih iki engko enek jamaah ya mangkat. Ngasaran ya jumpa jamaah. Bar nengko enek semaan Al-Qur'an ya nyang. Enek santunan anak yatim ya urun. Ora mek meneng tok arep maido. Biasane efeke wong desa iki ngono kuwi. Enek acara santunan anak yatim ngono. Iki urun ya ora, roan ya ora. Iki demenane maido. Ngedumi ra patek akeh. Iki yo ngene-ngene acara kaya apa iki panggah maido wae. Padhe dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe iki nek iso dadi wong kun imaman muto'an, dadi wong ini ngarep sing iso dinut, sing taat tenan, sing apik tenan. Au makmuman muti'an utawa dadi wong sing ning mburi tapi yo manut tenan karo pemimpinmu. Wala takun salisan jazuan aja dadi wong sing nomor telu. Ning ngarep yo ora kenek, ning mburi yo nyerekali. Jenenge wong bekeko, wonge teko. Ora urun, ora roan maido. Wonge teko? Alhamdulillah. Cocok gen pegel ngundang aku, ya toh? Lumayan. Lah, wis ngoten niku. Tapi nek jenengan kok wulan Muharram ngene iki gelem lakoni ketaatan, wong banyu urip wis berbondong-bondong mangkat ket subuh. Wong kali dawir mangkat ket subuh. Wis renorno senajan niate renorno enek sing niate ngaji tenan.
enek sing niate iki mang ya pancen krana suwung kurang penggayaan ning omah, enek sing niate iki mang ya pancen penasaran beh iki sapa ta idam gampang ning TikTok iki idami sapa enek sing penasaran ngono, enek sing niate iki sing terakhir golek story lah uangnya teko wes kita gitu, sing terakhir akeh ya wiyo kebutuhan story wong aku teko ngono masya Allah HP layar bentet lho bangga pede ya eh layar bentet lho bang ngadek kayak iki saudara mak-mak iki ya Allah lemu-lemu metengan oke sip oke wah gek macakmu piye iki Pak kaya karnaval ya tapi ora apa-apa eh kaya karnaval jenen saking semangate masya Allah nggih ora apa-apa wis ora apa-apa sesuk nek ngaji karo aku nek macake ket ndi nginane nek iso ora masalah penting atine bunga bahagia ya toh daripada maksiat yo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Bu? Nama saya Indah. Bu Indah, rumahnya mana Bu Indah? Rumahnya Joho. Joho ibu di? Ngandape gunung. Mlebune Kali Dawir. Nggih. Jenengan niku mangkat jam pinten Bu? Jam 5 Gus. Lho. Lah ibu Jo apa wis didangne? Piye-piye cerita? Suami Kesa. Suami Kesar sakit nganggur nganu bar subuh mangkat masya Allah cari tempat paling depan Gus biar langsung menyawang gantengnya Gus Ikdam berarti ini pertama kalinya nyawang kula nggih biasanya ya. Kan di TikTok di YouTube wong ngoten ya Allah tiang pinten iki rombongan jenengan 8 ini 8 oh jenengan kok iso macake hedon we arep resepsi ya lagi Gus biar dipanggil sama Gus Ikdam. Wah wow, ya Allah, cari perhatian nih lo. Kaya ngono, wong wedok iki ngono ya gendhing kepong lanang iki ngono. Ngono wong lanang iki kadang cuek mek numpak itok ya iki. Beh. Ngrepotne petugas iki wong lanang iki. Gen sregep nyambut gawe. Wong wedok iki kadang ngono macake golek perhatiane wong lanang. Wong lanang malah bangga mek gur nyogoki upil ae. Bu Indah. Lah niku kok tulisan ST nyel niku napa to niku? Ini saya penjahit Gus. Wong oh, jangan penjahit, berarti kok sing diomongne ibu-ibu jahit klambi banser mang. Nggih. Okay. Ini tadi malam bikin sendiri lembur Gus. Wah, sampean? Iya. Bar ngoten bar subuh mangkat. Okay. Ya Allah. Semalam itu enggak bisa tidur Gus. Takut enggak bangun, takut ketinggalan rombongan. Beh, ndahne nek aku mang ra teko mumet kaya apa ya? Kecewa berat ya. Okay. Sulit move on ya. Oke, Bu Indah nopo sing dadek njenengan semangat ini nopo Bu? Pengen cetuk kula niku nopo? Pertama tolabul ilmi dan ngalap berkah Gus. Nggih, siap. Keluarga saya diberikan keberkahan. Amin. Okay. Yang kedua yaitu tadi pengen langsung menyawang gantengnya Gus Ikdam. Terus setelah ketemu komentarnya nopo Bu Indah? Masya Allah Gus, merinding saya, merinding. Merinding rono nopo lho Bu? Apa aku demit apa piye? Asli lho iki, Beh. Dikira demit kene. Merindingku jamaahnya itu ya Allah. Loh ini kalau malam bisa lebih banyak ini sampai ngesor-ngesor sana. Iya. Kalau malam. Oh, ngesor-ngesor sana. Wis banyak. Nek kalau nek malam ngoten niku, ini mak siang ini kan sama nyambut gawe ini. Alah sembuh bahasa apa? Mumetne petugas. Heeh. Tapi pun marem nggih bungah nggih. Alhamdulillah Gus. Dadi nek teng pondok mriko nek malam Selasa mah kathah malih, tapi nggih belum dapat izin sama suami Gus karena katanya enggak tega pulangnya kan malam. Oh bahaya, nanti ada setan, ada hantu nanti. Biar kalau dari sini yang malam Selasa yang berangkat garangan-garangan itu aja. Tapi sudah rencana Gus sama rombongan mau naik engkel itu. Oh, truk engkel, ngemot sapi itu. Ya, bagus, ngemot sapi. Nah, jangan nelek nanti di engkel. Sepenting bunga kabeh, alhamdulillah. Ngaji bahagia ngene iki, ya toh? Ngaji bahagia ngene. Lho aku akhir-akhir iki wis akeh sing hujat tenan ning aku ra ngurus, lha wong-wong kuwi tibane ya nerokne aku kok.
Anerone aku saiki bodho ngunggahne wong, nakoni wong, nyangoni padahal ora ndek dhuwit nguwaya kono. Erone. Ini gayane maido aku, weh ora paham belas teori dakwah kampungan. Lah ini nih, tapi pipun sing jan rasane sak liyane merinding napa, Mak ngan Bu Indah. Heh? Ternyata Gus Ikdam itu kalau secara langsung lebih tampan dari wow. Oh, beda karo wong-wong sing tukang ngapusi cah wedok itu lho. Masya Allah, ning IG ketok mau lulus tempone editan. Lah. Ya Allah, nek kula ya sing ngeten iki, asline sing ngene iki. Asline ngene iki, luweh cedhek bagus neh. Lah, kuwi. Ya Allah, alhamdulillah. Niki enek sangu kok meneh sapa iki, Mang Dion? Ya alhamdulillah. Tak wehi njenengan kabeh kok aku ya tak nyangoni. Yen sangone piro, mae cedhek tapi ora usah akeh-akeh, 200.000 ae. Ya Gus. Dibuat anu Gus tambah modal usaha saya biar lebih barokah. Amin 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 amin. Boleh. Eh karo bojo ora diijininya apa krana wengi ya. Mulang kalau sendiri sama anak itu ndak boleh, Gus. Pulangnya kan malam. Betul. Nanti terima kasih. Nanti takut enggak tega gitu, tapi ini sudah rencana rombongan sama ibu-ibu nanti naik engkel itu. Oh, bagus itu naik engkel. Iya. Nanti naiknya mancik tong. Jadi perginya ngaji naik engkel. Tapi ya di sana wis ning dalan-dalan ngoten. Istilahnya buatan masalah. Iya, tidak apa-apa. Tapi penting, sangat penasaran sekali, Gus, pengen. Tapi nih iso yo, kiko sing lialiane iki aja mek penasaran tok istiqomah, no bu, ya. Iya, amin, amin, amin. Insya Allah. Insya Allah pun enek sing ngar diungkap nih, bujuni jenengan delok lo niki. Iya, lihat Gus, ini dari pagi lihat. Ya Allah, pribon sing diungkap nih, papa, mamah aman-aman saja. Ini kami, papi, mami. Dipanggil sama Gus Ikdam. Sukses tadi malam lembur ini sukses dipanggil. Mami menengar. Kangen papi ngene lho. Butrek ne petugas iki ya. Alhamdulillah. Pun ngoten nggih Bu Indah. Nggih, terima kasih Gus, terima kasih. Nggih, nyen sing setia lho karo bojone. Iya. Wis, jawanane ra oleh ngaji wis ra apa-apa. Ngaji streaming e. Iya, kalau streaming aja. Tiap malam Gus. Iya. Malam Selasa, malam Jumat ya, itu. Iya, malam terus setiap malam Gus Ikdam ngaji di mana gitu saya. Komentare nopo ngoten niku, ngene ngajine Gus Ikdam niku. Luar biasa. Terus yeah. Saya itu kadang nangis Gus, mak jleb gitu di sini. Mak jleb. Hei dodo. Dibedok ae. Mak jleb mulai. Eh. Iki lho, piye? Mak jlebe pripun, Mak? Bu Indah piye? Saya tuh sering meneteskan air mata Gus. Ya Allah. Kok iya iki tenanan iki. Kok pripun-pripun Bu Indah, pripun-pripun Bu Indah. Apa yang Gus dawuhkan di TikTok, di live streaming itu kadang saya itu oh ya Allah, itu belum saya lakukan, kadang seperti itu. Ya Allah. Ya. Luar biasa. Pun muga-muga Aidi seduluran selawase, nggih. Seduluran selawase. Ya Allah, amin. Alhamdulillah. Kula nggih ngapunten kali jamaah-jamaah kula. Sakniki nek Senin kali Kamis kula mboten saged manggi. Kranten saking kathahe tiyang. Niki saya himbau untuk yang dari jauh, Jawa Tengah, Jawa Barat, kalau pengin ketemu saya jangan Senin sama Kamis. Beh, sudah padet penuh, nggih. Kula ngapunten ingkang kathah. Fisik kula niki beh kurang teratur niki. Lo nyantung gak nih jadwal kulo sampai Februari 2025 sudah penuh. Itu pun karena kulo tutup. Coro kulo lanjut niki 2025 iso bablas terus nih. Iso bablas terus. Lah niki akhirnya kulo tutup riyen nggih. Kulo ngapun teneng kang kathah mboten saged maringi jadwal malih. Niki bahkan arep tak sudo sirku. Keranten kesehatan kulo niki menurun niki saat niki. Ya Allah, pun ngoten Bu Indah nggih. Terima kasih Gus, terima kasih. Nggih, mugi-mugi sehat. Gye, amin. Istiqomah. Salami teng garwa nggih. Mugi-mugi papi nek nyambut damel lancar. Amin, amin. Ya salam Allah. Salam buat papi, setia sama mami. Gye, ah. Amin. Semoga keluarga Gus Ikdam diberikan kesehatan selalu amin, dan amin, barokah. Amin. Pun ditutup salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya.